Mancing mana ni? Kan mancing di dina kiye. Kon ngenteni kan terus rasa mangkat wis sisan. Opo meneh? Yo, lah kon piye? Ya siap mangkat mancing sih. Mau sing numpak motor Mas Samir ya, sing bonceng Mas Atna. Kon pen mancing nang Pantai Baruna. Us. Kayaknya wis ana kancane kawan nang tengah laut. Nah, kae Mas Ani. Woi. Rame ora? Rame ora? Baru tengok di mas. GoPro start recording. GoPro start recording. GoPro start recording. Terus gue anggap ngono wi. Mancing maning. Ini wangi. Mas, PC apa mas? Teko air agrem semaur sombong banget tuh mas. Mas, ini apa mas? Dolanan, dolanan banyu. Ayo kono nih benteng toh. Se. Kon jajal umpan jackpot ya. Singki warna rainbow. Play dong. Merang ngeplay mer. Merang ngeplay sebule. Setrek beli rekam. Ngasih pikau nora pigment. Nah, masa ini pas tekan sana, teman. Masuk. Cal mocal bro. Duncali maning. Pas yang bener baik anak kancane duncali. Ish. Mantap cuk mocal meneh. Antem antem. Apa? Jackpot. P. Suaranya berisik. Lu toh, mantap juga. Ah, nyajen niki. Nyajen. Nyajen asli. Lu nyajen toh. Nip. Nyajen. Udah. Ya. Cek pencinci. Nyajen. Tambah ora pigmen nasib kowe. Tak uncali kowe ya sengaja aku arep uncali kowe ya. Ora strek iki Pak kan iso strek cangkem. Ah, guys pindah posisi. Banget ah. Loh, toh. Tapi kowe iki hoki nek biasanya ngusali arah kowe iki entuk iwak ini.
Ngono, lah ya kuwi. Piye? Lah ya ngerti. Wah, nek kuwi oh, semo. Oh, mantap jiwa, Bro. Mantap jiwa. Wah. Ternyata Jack PT amis. And the score. And the score. Foto sih. Kolok. Ya. Jack PT Mas Adnan tersini ya. Lah iya toh mlebu watu ali dere tes ngono. Kayane Mas Nurman lagi teka. Wah mantap Mas Bro. And the stop. Alam Pak, antep Pak. Tak ada Pak. Here we go. Ah suara sih. Sih. Busuk ora apa-apa. Wah. Busuk Pak. Gak di, wah, tidak ijal. Wah, agak-agak Mas Bro, mantap jiwa. And this cock so full. Yo and this cock master. Nah, wah sarapan. Dingin. Yo. Sarapan. Nah, kayak ana sing lagi teka kon mancing, tapi mbusa apa ya? Kok beli kenal. Tidak spot nih mas, sarapan sih. Sarapan sih? Ngelarin mbak iya. Gimana nih? Oh, gimana nih? Mas. Nah, gue video mau celiani, kondu celengan ya. Halo cinta, halo. Mau kemana? Respon, aman gak ada teman. Kene sih, kene sih. Sugeng enjing mas. Tasen apa mas? Mas kesehatan. Mantap. Shit.